regining rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun lenasu nasu kabeh iso rasah kudu nganggo macu-cu emanan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku tu sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnuku ora bakal tersayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina cintaku mbok ya sampun lenasu nasu kabeh iso rasah kudu nganggo macu-cu emanan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku tu sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnuku ora bakal tersayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina cintaku mbok ya sampun lenasu nasu kabeh iso rasah kudu nganggo macu-cu emanan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku tu sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnuku ora bakal tersayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana